Kantening puspito sang trijara brengeng swaraning madu bronto manungsung sarining kembang Mongso mati laras laras gadring kondo udur kemerdata diodo dewi mitra punya kantin nari kromo ron-ron pandering sititi dan permarem raweng triloko indah nglir kinar garing surya lapi tubingan cetengin dalu dari wonten sabeting cari temu pingeting boso panundro indah ingkang swasana prikala semakun wonten kayu ngadeg najane makiran Rajenani kalau mengancik mongso kesana ndur kapancen ingkang boro-boro. Apa